menikowo ngertos rembagan ngerembak babolo diwo kok badi pun pejai menikowo istani pun dusani pun menopo togok kulo kok kowe ndadak takon ayo mboten-mboten awonipun supados saged padhang pikir kulo. Aku wis tau nampa aturmu, ora mung aturmu senajan to para sesepuh kabeh padha ndungengake. Yen Baladewa kuwi mungsuhku batin jalaran rikala semana nyedani pepundhenku Rama Prabu Kangsadewa. Nggih. Bener apa luput? Leres. Yen pancen bener tak gambarake wong tuwa kang mutangake anak sing bakal nagih. Romo ingkang mutangake karo Baladewa, aku sing bakal nagih nyawane Baladewa. Niki mangke. Iya. Piye, Lung? Ya ngono kuwi mengarek bejane kok ngono kuwi nek oleh nagih ki oleh nek ora oleh malah dutangi meneh arek cilaka. Nagih ora oleh malah dutangi meneh. Mongko Baladewa ki ngerti dhewe aja meneh kok sing ditutangi randha kang ngono lak. Agek ming disambat sebuti. Ora ngerti kok, Kang. Saya gustimu kuwi ning mbuh sing ora ngerti iki mbuh kowe, mbuh aku, mbuh gustimu sing ora ngerti. Apa? Ah tak sambati takon goleke mlek-mlek ya ora to. Wiji dadane jancane sing ora dong iki kowe ku. Gustimu kena lelungan ora tau nggawa dhuwit tak omong. Kene mendino ki nyekel duit ning ora tau digowo. Mongko yen utang ana kene rak ora oleh. Anak nggone dhewe kuwi yo. Ringkaran butuhe ki nang kene kok ya model-model anak kaya ngono kuwi. Kepiye ra? Ah mongso butuh. Kek gustine sing siji ya setanpa pengerten anggere. Angger bali terus bali tanpa nganggo pretungan barang. Arak ngono. Ning ngono kuwi jancane ya ala ya apik. Alane kowe le ora njur duwe kanugrahan. Ning apike le dhuwitmu wutuh rak ngono. Tegese iki ngemat. Ah, ayo karang ngono kuwi kabeh iki nganggo suka-suka kaya ora. Awong kok ngono dipengpengke. Arak sing cilaka ki aku ta gebacut semayanan karo Kirna malah. Togok kula bakal tak pateni Baladewa jalaran togok terang yen Baladewa mateni Rama Prabu Kangsa menawi dipun teliti wonten tata lair menika ing lepat Baladewa jalaran mateni kang Rama Prabu Kangsa ya ning yen dipun padosi wonten kebadosan ing lepat menika kang Rama Kangsadewa sebab apa dungengipun ngaten. Rikala jaman semanten Basudewa menika duwe garwa sing enom jenenge Dewi Maerah. Raya to, Lung? Sapa? Bojone Kangsa karak apa bojone Basudewa biyen karak Maerah. Ngatirah. Maerah. Oh iya, bojone Basudewa. Maerah menika ora tresna durung tresna karo Basudewa yen durung bisa minangkani panuwune wujude kelangenan kidang kencana tracak waja. Iya. Lajeng Basudewa nyagui golekake ing ngriku kengeyang Prabu Gorawangsa menika ing batos duweni karep kepengin duwe bojo Maerah niku. Dewi Maerah utawi Dewi Maera. Wusana lajeng ngreka daya. Kengeyang menika rumiyin gadah pendhita ingkang namipun Begawan Durawaca. Menika dados kidang kencana tracak waja ngiri godha Basudewa teng tengah ngalas. Kengeyang Gorawangsa didadekke Basudewa supaya mlebu teng negara Mandura. Kula Kalimbilung didadekake kidangi wong kula kelingan. Mangga leres kok yen kula kae Kang Togok niki dadi kidang ning kapinujen menika Kang Togok dadi ngarep, kula dadi mburi riyen.
mengkono nggih. Lanjur kengeyang Prabu Gurawangsa kang wujud Basudewa menika wonten kedaton sampun saged cumbono teksipun andung katresnan kalian Dewi Maera saengga ngerbini. Eyang Gurawangsa nggih, nggih. Pancen neksani kok Maera bareng ngerti nek niku Basudewa nggawa pitang ayo terus gelem ladeni niku ya. Sak salah bawane niku kula ya neksani wong kula tenglongan kok ya. Dadi kidang. Lah iya. Nggih, aning ajeng pripun malih kula nggih meneng mawon. Saengga nganti ngerbini niku wau. Ngerbini njuk nglairake Kang Rama menika kangsa menika dalipun patutane Dewi Maera karo Gurawangsa rumiyin. Dudu putra Basudewa Senes. Sang konangan dadi peperangan Gurawangsa mati mergo Basudewa Maera ditundung. Ditundung lairake ponang jabang bayi Kang Rama menika. Tekan akhir diwasa takon bapa dituduhake yen bapakne Basudewa tetep ngugem-ugem yen kuwi wong tuaku. Nganti Basudewa kelakon dikunjara karo Kangsa. Idamane Kangsa kok dadi aku ora ditresnani iki mergane saka cah loro sing ireng karo putih si Kakrasana lan Narayana. Dadi yen kae mati aku mesti ditresnani karo Kanjeng Rama. Njur diancam patine Kakrasana menika kaliyan Kang Rama Kangsa. Kakrasana, "Lha Baladewa kuwi kok ngayal." Diancam patine pangriku dayane Kangsa gagal jalaran cah loro niku titipke teng Widara Kandang. Tenggene Demang Anta Gubuga niku demange Basudewa. Nganti tekan gedhe-gedhe nganakake pasaranyar Kangsa. Perlune ajeng golek cah loro niku bareng konangan teng jurun pasaranyar niku dilabrak karo Kangsa nganakake adu-adu surati mantra rumiyin. Bareng dilabrak cah loro temandang bareng ditubruk totol nenggolo. Yel mati. Romo, nggih, nek upamane Kang Rama niku ora brudusan arep mateni Kakrasana ya ora dipateni. Nanging untung kok. Untung Kakrasana nek ora njuk nyekel nenggala, rampung Kakrasana kangsa kiampuh. Heeh. Lah nubruk total mati. Mesa totolan. Iya. Ning bareng karo pusakane Narayana sing jenenge Senjata Cakra Baskara menika iki paringaning dewa. Mula yen panjenengan sampean kenging kula elikaken riwayat ngaten menika kula trinriti sing saknyatane, kula trimetani sing sakbeneri. Niku sing luput Kang Rama pun mboten sah daya-daya sampean arep nagih karo Baladewa. Nagiya mongso bakal oleo. Ora urung malah sampean medadi korban diri yung. Kautamaning para satriya tanah Jawa niku ora kena kanggo dolanan bisa mbrasta marang wong kang ngambek angkara. Wis ora peduli. Wis kebacut kaya mengkene. Aku iso mateni Baladewa, besok aku didadekke senopati mateni para satriya Pandhawa, aku arep nampa bumi Ngastina seprapat aku. Oh, malah meremen-meremen. Oh ya pancen pinesti kersaning dewa kudu ngono kok Kang. Bareng krungu dhewe ngancam patine para satra Ngamarta dadekke senopati ya. Oh ya wis muga-muga wae awake dhewe nuwun supaya gustimu kuwi oleh kemenangan, oleh dalan padhang. Oh. Yai Prabu. Kula nuwun wonten paring-paring dika wadya bolo kabeh dal sikep gaman. Yaitu taki paman dulu sarsi bisu gandeng tangan di bulu tak patrino tengah alas mulu kesehatan mulu.